mati dereng lho wani getak aku ta iki kandhane durung kok ngeyel iki ngarepe sapa iki getak saestu paman Gatotkaca sakadahi pesami gladhe oh lah ta iki lelakon apa iki arep tinemune kowe isih urip Gusti isih mayungi marang aku wah marang arep nyoba marang atiasanmu kelakon mati kepindho kowe wah hey oh ah hey ah oh wah ah oh wah wah hai mundur yahene mlaku-mlaku ora ndek gawean wae kowe geni pengabaran kok wani mung arep gawe wisuna kok rampung saiki pun den sampeyan meng mundur iki pendhita ora kena dieman ing atase pendhita mung arep gawe cilakane liyan konangan Semarang diadah dhewe kowe. Pandhita buta. Mamak mripatmu kowe. Karo sing mburi kae. Kowe mau arep gawe cilakane darahku kuwi jane perkarane apa? Ayo mangsulan, ora mung pentelang-pentel mripate. Lho. Iki sing ana mburine. Aku tok apusi ora apa mripatku tok tutupi garuh. Ning batinku aja tok apusi. Sing kandha kowe kuwi ram. Nilayaksa ki sapa? Dewa Pawaka ki sapa? Lah wong iki Bathara Kala Dewa Serani. Waduh ya ora salah. Ayo salene kok mlayu-mlayu. Dipikir ngapake? Pangapunten Pukulun. Bathara Kala, iya atus Sundi. Kowe duwe karep apa? Lah kok dadak dadi pendhita buta. Malih kok ya buta. Padha-padha malih sing bagus. Kula namung kepengin nodi sepinten tanggal sawipun para putra Pandhawa. Awit nagari Ngamarta dipun tilar Pandhawa. Namung kepengin nyumurupi kados menapa kemanunggalaning raos para putra Pandhawa. Nyatanipun kula ngertos piyambak. Para putra-putra Pandhawa mboten benten. Pandhawa 5 ingin tansah samat sinamadang daya dinayan. Gandeng sampun cetha sampun terwaca. Bilih negari Ngamarta menika sentosa Pandhawa sak
prananipun sentosa lair batosipun. Iya kanthi kowe nyoba ndaraku lan momonganku dadi srana nyengkake tumurun ing Wahyu Adinegara. Wis rampung sing dadi panayo kowe ndang baliya. Kowe ndang baliya. Sak balimu kancamu jan kabeh. Aja nganti wadya balamu jem setan priparayangan ganggu gawe karo sedulur-sedulurku sing padha dagang bakso, sing padha dagang mie lan sapa wae. Nuswantara kudu resik saka balane Bathara Kala. Balamu sing kulino nyebar penyakit, balamu sing kulino nyebar rama, ayo kudu tok gawa bali kabeh. Janji ora resik, kelakon tak diadah dhewe. Kemarin kula nyuwun pamit Bu Kulun, kula badhe wangsul wadyabala kula. Badhe kula beto sedaya. Nuswantara resik saking balane Bathara Kala. Kula kok ndelik nang burine bapak nika ya. Ndelik nang burine Bathara Kala karo bapakne sambung. Oh ngapunten kula niki. Kula lepet kula. Iya genak luput dadak. Ayo ndang bali. Jadi melu-melu aja takon dosa. Jangan namai cilaka ngono ae. Ndara Gatut wa Semarapa sampun kasembadan sedya paduka anggen paduka sakadang geglading yuda mapan wonten Randu Gumbala lelampahan duka dipun damel siya dipun damel sikara kaliyan Kurawa kanthi sabar lan narima satemah paduka Ndara saged nampi Wahyu Adinegara inggih wahyu kekuatan inggih wahyu kasantosan ugi handayani tentreming bebrayan agung wa Semarya kanthi paduka nampi Wahyu Adinegara negari Ngamarta saya langkung cepet anggenipun gumregah saya langkung cepet anggenipun pulih saking kawontenan ingkang kirang ngremenaken menika Wahyu Adinegara saged anyawapi dhateng saya sentosa para kadang kula ingkang sami dagang bakso saya kiyat para kadang kula ingkang sami dagang bakso manani ayem tentrem paguyuban pedagang bakso sak Nuswantara sedaya samanggih rahayu wilujeng niskala tinebih ning Durga Sengkala cinaket ning Bagya Mulya kula sak kanca ingkang ngayem wajib ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun Bapak Insinyur Joko Widodo selaku Presiden Republik Indonesia tuwin kunjuk panjenenganipun Bapak Arya Bima minangka Wakil Ketua Komisi 6 DPR RI ugi pembina pedagang mie dan bakso tuwin Bapak Teten Mas Duki selaku Menteri Usaha Kecil Menengah tuwin para panitia kula nyuwun gunging samudra pangasami sabibaring ngrigitan jaya negaraku jaya bakso sak Nuswantara pungkasan ngatur sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.